Sore iki kegiatanku nggo arit karo glangse. Ape ning ndi yo? Mak betunduk wis teko sawah ae. Ayo langsung ae ngaritno wedhus bareng bocilku. Heleh, ngene kok lagune jare kan ku jadikan permaisuri. Lah yo permaisuri kok ngarit. Ngene iki piye jeke? Wis cah rapopo, Mas yo permaisuri ngarit. Tetep dilakoni yo cah. Wis ndang dibabat ae bat-bat. Mendunge teko engko selak banyu langite ceblok cah. Aja salah yo, Mas yo permaisuri iki yo balik ngarit. Ora mung isone macak, masak, manak, mangan. Tapi aku gak melu mara tuwa kok ya. Iki wis oleh rada akeh cah, dadi tak adai glangse kuwae kaya ngene. Terus nek wis bar tak adai glangse satset iki aku ndang gage pindah lokasi yo. Soale ning kene wis sukete padha entek karek sithik. Iki aku ngaleh ning rodok tengah yo cah. Ning sawah sing tengah iki sukete isih akeh. Dadi ngaleh golek suket sing ijeh ndadi jarene wong nggonku. Tak lanjut ae langsung ndang babati suket sing ana cah. Bat-bet. Lho. Malah nemok kraine sing duwe sawah cah. Tak gebek ae nganggo jilbabku terus tak pangan kapung aku ketelak iki cah. Lali ora sangu banyu ngombe. Bar mangan krai lanjut ae langsung iki. Mendunge rodok peteng ndang diadayae sukete satset. Ditetel glangsene cah yo. Bene oleh akeh. Sing penting wedhuse wareg. Piye cah? Kowe iso ngarit ora kaya aku ngene? Wis tak adai glangse kabeh iki. Karek netel terus tak taleni. Ayo ndang mulai. Tak ingeti mendunge mepet cah. Wis ndang gage ae aku mulai iki sukete tak tongge. Wis ya cah cukup semene ae kegiatanku dina iki.